syukur di luar bulanan. Pancen bener sing diarani anak ibu nek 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 bakal wis gede gawe nek iksan nukari kakak ni wong tua jare ratu nawak ulasi kurang sepirane maning pakaian pada kawan batur apa maning genai dunia kawan harta benda. Hari jare nawang ulang sia anakku tinggal ngomong apa sih dipengin ceplok ayam itu kepengin aja gawinnya banget tak gelengakan sina doan cengar cengir kaya wong edon ngomong kaya banget cek ngobasa awan maning tak gelengakan lagi ngelamun bari becek ika aja konon ih aja sok gawe bingung minta sale wong tua ya bre. Nah, wong tua ki saking sayangi karo anak. Nah, saking perhatiane karo keturunan. Jaluk motor sing jaman sekian kok sing gede, Pak. Motor Impact sing bisa mabur ta? Wis anak. Oh, wis gede. Kon jaluk maning motor lagi jalan mau sing terkenal asik kucing miung apa kena? Oh, kucing. Motor Mio. Iya, motor Mio. Barang sakit ku sejen maning jaluk kanan. Oh, jaluk gambang gitu. Jaluk gambang mangkok isi duwe gamelan ku wong nyanding. Aja wakir tinggal ngomong bae bos sayuran sing bawa dua. Oh, ya wis. Sing duwe gamelan iki. Mumpung lagi apa ning irinya. Ya. Ya dewa ngurban yang jagat ya. Gede apa nih? Ya mas Bukti ya dewa ya gede ya dawa. Dawa apa ya coba? Ya dawa umure. Iya dawa, dawa umure ya bu. Nah dawa jagat ya. Sing gede di bawah nih. Gede punuke. Ya gede punuke masih iya gede di bawah ya. Kau tukang piano kau iman gede punuke. Ya lu biasa dagang sayur biasa ya buah anak kok. Sabandingannya bakal beli yang seni ya dagang buah. Ya seperti kreatif. Si penting aja nganggur. Ya perlu bintang untuk utang apa nih biasa. Kalian bakal wis mentok-mentok gede di utang-utang biasa, mending beli tabungan. Mending beli anak sih. Wow, ini pintu sejen-sejen ya beja. Anak ya anak Sugi. Awalnya anak bumi di rumanti. Ini sering karo banci ini tukang endang. Iya, karo banci di karo wong wadon Bayu. Aduh. Ari mikiri anak bae ya kon emang tegering ya beli ce. Nah, gering-gering dalane loro. Darane loro. Apa beli lara mana-mana nih 10 ribuan. Sik. Oh, lagi musim dalang mati ki wajah yuk. Pengen nopo? Gedene 10 juta mati jaman ini. Ari nawangulan mah pengen urip sampai tekang tua ya beli. Ya iya ya iya. Si penting kruyu-kruyu asal selamat. Nah, betul. Ayo gajah. Ayo. Hormati jagate mumpung langka sekabe para siluman babuyut ajurit ning kene kan lagi acara unjung-unjungan ya bleh. Nah, babuyut apa jek? Babuyut ki gedhen kali wedi. Oh, gedhen kali wedi. Iya. Salah kok kebut Semar. Salah kan akan bajare nono. Iya. Rupane ning nanti boleh dik. Tok, boleh dangdut tok. Ning desa Kaliwedi ketemu desa maning. Kaliwedi. Pernah ning desa Kaliwedi. Bungen. Sekian ketemu maning ya. Nah. Ibu lan bapane. Karo sang putra Dharma. Pengen Mas Ejen ya yuk. Iya. Kin kirupane Mas streaming gini ja. Streaming langsung. Yuk. Monster live streaming sing nah, jambak. Sing sing desa jambak sedulure jemama uli si kedung. Oh bapak uli si kedung. Bonster live streaming semoga iya. Ajar kenal karo sang putra Dharma nih. Ah betul khususnya kanggo mama kuwuk bapak kuwuk Kaliwedi mamaku Sudardi
Sarang mimiku Eci Sukesye Keding. Kanggo Bapak Panitia sing paling solot-solot, Bapak Suwardi. Sarang Mama Sawadi. Sawadi. Mama Tutur Tarina. Iya. Sarang Mama Uji Suheji. Nah, kabeh kanggo Mama Uli Sekeding, Mama Uli Saiful. Uga kangge Bos Ponadie Keding digawa kabeh. Kanggo ngormati maning sing duwe gamelan sing bango dua Mimi Roy, Mimi Yuningsi. Kanggo nok diae Keding Mas Jaidin, Bapak Neroy, Mimi Neroy. Ayo nang. Kanggo rahasia hatine khusus kanggo wong Kaliwedi, Mama Kunci e Keding. Kanggo seperangkap desa semoga terhibur selalu. Uga kanggo Bosang Putra Dharma, Mama Amsori. Dipai jalan kanggo mamaku sing paling sayang, mamaku Sudarti, mimiku Eci. Kanggo Senok dia sing bango dua, kanggo Mas Zaidi Nekedi. Sun aku kulah masih demen, sun aku kulah masih sayang, tapi kulah mawas diri. Wis ikhlas rela ora duweni mimiku Eci, sarang mamaku Sudardi Ekedi, minangka mamaku Kaliwedi, Mama Kunci. Sun sadar pala saingan Mimi Yuningsi, go sampean dari kula kegang temen lana, pasti kecil beli gue perasaan. Benastara streaming sing jambak, minangka sedulure abang uli si kedung. Sing gue gemen dua Mimi Roy, sarang Nokia, mamaku Sudardi, mamaku Kaliwedu. Cukup sing uruk pulang lan pangeran mamaku, sepirana gedene sayang sama Bos Ponadi, sing paling sayang Bos Ponadi, Bos Ponadi, Bos Ponadi. Mamaku Sudardi mater kasut, mimiku Eci Sukesi. Bos Ponadi, sing paling borong. Bos Ponadi wis cukup bahagia, sampean masih ternyata. Bos Ponadi, Bos Ponadi, sune sadar Bos Ponadi kalah saingan Bos Ponadi. Aduh kakak lu wilayang go sampean mater kesuruh. Kula kegantengan lana, pasti kecut di pasos yang disawang. Mamaku Bos Ponadi, Bos Ponadi, Bos Ponadi, Bos Ponadi, Bos Ponadi.
bahagia bos Ponadi. Bos Ponadi ling dening duwe sedulur bos Ponadi wong sing paling boral. Nah, durung dipajake durung. Iya, gampang. Angel ya. Soalnya wungkulan kabeh. Lagi eman ya yo bos. Saking bos eman lan sayange. Iya. Alhamdulillah. Matur kesuwunnya bos Ponadi. Dihormati ning mamaku Sudardi keding mau. Mamaku gedik. Iya. Yunda. Oh. Yunda Ratu Nawang Wulan. Abdi dalam Adipati Jongkara kelawan sekabe para wadia menghaturkan seba Yunda Ratu. Ora sama Rama Pamana Adipati Jongkara. Ayo para wadia mangga mlebu ning sejerone keraton. Lo. Pasukan kita lah temen ini. Pegot-pegotan temen, paman-paman. Maaf Yunda Ratu. Kula kering kelawan sekabe para wadia pasukan Budo Mas. Mungkin wonten gangguan ning perjalanan Yunda Ratu. Aja kanggo alasan ana gangguan ning tengah dalan. Maklum karena entas grimis rupane mah becek. Rupane pada enak-enakan ya. Wis dipai weruh ning Ratu Nawang Wulan. Angger. Jangan lupa maklum mawon Gusti Ratu Nawang Wulan. Ya maklum kakang Jongkaraya, ya jagat kita sultan kodoku. Iya, mesti. Cipta satuan dadi prajurit bagus-bagus. Barang metu sing siji, seruntul. Sing siji? Sejen karo sejene. Maksud sampean? Rama paman. Berarti iki suatu keadilan, ngemban ngindit. Sing maksude? Ya ana bagus, tentu ana blesa. Konon. Apa salah kan Yunda Ratu nyipta nikun kah? Si bendol. Bendol kan asale sing uwur-uwur. Uwur-uwur laut. Okay. Ingsun kelalen. Iya. Iya lamun ora salah lagi waktu dadi satuan laute satuan uwur-uwur sing gatel ngene. Mulane Yunda aja parek-parek karo bendol. Kodingin. Bagian kaya konon gak pernah ngebakti lawase ning ya iku pulo mas beli pati-pati bendol iki nyiptani dadi kaya konon karena saking belane kelawan Ratu Nawang Wulan. Dol mene bendol mene maju dol goblok kudu dudang. Hahaha.
Gin ki gentong apa weteng mangane aja sok cakrok rawok baik panganan sing batang-batang dimpani tadine timbule mengkenen kok bisa-bisanya sampean kenang setruk walah kayak kenen penyakit setruk konan wah kayak kenen gak setruk kena lenganku pada penyakit setrukku lenganku paman bendol nggih wis lawas ngabdi anak ing pulo mas sampean nggih masih kelingan beli ya kelingan lagi waktu nawangulan masih nom-noman iya. Masih cilik usiae iya masih durung arti apa-apa iya go selalu nyediakaken ning masalah hidangane isu nawangulan okay. Kelingan beli bendol lagi waktu nawangulan pengen nginung siapa sing main nginung ya wah bendol singupai gorak anak wah bendol iya bakar ratu nawangulane pengen emam siapa singupai dahar ya wah bendol pinter ya pinter wah bendol siapa dingin bakar nawangulane pengen jajan siapa sinoko kakan jajan ya wah bendol sinoko enakku bagus ya bagus orang biasa orang apa bahkan nawangulane pengen nguyu siapa sih nguyu ya sejen kin mah sejen maning urusannya kin mah ya wa bendol sih nguyu cek waduh ya manda mampu pangsinge sabar bos barang aduh sing dipangan jengkol aduh pengen gaji gede ya iya pengen gaji nanjak nggih tapi rokok akan dingin dol ribut mangan durung bendolku durung iya jagate kan lagi sidem jadi pengen beli bendol sing anget-anget tuh ya pengen sing anget oh pengen iya sing anget-anget ya pengen anget, ya. Eh sing anget-anget ku akeh palane ya sing kira-kira anget enak bro. Sing enak iya sing gawe anget iya sing gawe anget bagian beli karbit ah karbitnya karbit. Siapa ya bapak kuku kayak ayam iya wis dodok maning iya wis tugasnya wa bendole yunda pula kelarawan sekabe para wadia merasakan tambuh setelah panjenengan mengumpulkan sekabe para wadia niki won dan keperugian pun apa Yunda Ratu sama paman uga sekabe prajurit apa margane sampean tek undang kelawan secara rahasia tepai undangan sing maksud kelawan tujuan yaiku orang analian nawangulan pengen rempugan pengen kandahan kelawan sampean apakah menyangkut dumateng rakyat kang kebanda sapon marang pulo mas Yunda Ratu lamun tak sawang sing kadoan bawa rasa bakal nyawang ning masalah keadaan anak ing pulo mas mungkin pada waktu saat saiki lagi kekurangan orang anak sewijine ngapa-apa rupane keadaane priwen rama paman jarwo jare sampean agung ing pangapunten Gusti Ratu Nawangulan tentune sampean wis waspada kene waktu lan satriki tapi khusus ing para penaungan setelah dipimpin dening sampean langkah salah suci ding para penaungan sing genting cewengan kakang ya tapi nurut atas dasar aturan dan perintah panjenengan apa sing suci ding undang-undang sing wis berlaku artinya rakyat kape cara beragam
Yeslan sekata. Iku berkat bimbingane Kakang Pati Jongkan. Ya, uga termasuk ke Jongkan. Minangkane mau liste. Dados panjenengan mengumpulkan sekade para wadia niki ing satuhune wonten kepentingan punapa Yunda Ratu? Sekian mangkenen isun bakal kandhasing luwih lanjut karo sampean. Tapi tulung wabendol disaweri. Wabendol. Bos Ponadi kono, Bos Ponadi, Bos Ponadi sing paling boral. Aduh sama rata, Bos. Ngengei kanggo panjake, Bos. Aduh, Bos Ponadi. Panjake, Bos, panjake, Bos. Sejen dewek ka mereka. Panjake je, Bos. Pengendang katon beli. Oh, arepe. Nah. Aduh, Bos Ponadi. Bos Ponadi. Matur kesuwun. Matur kesuwun, Bos. Eling dening ake sedulur ake batur ya, pasti pasti senembahan. Langgeng kangge selanjutnya pripun Yunda? Sekin kangge selanjutnya mangkenen. Ingsun jare dayak mah lagi bingung kini kakma. Sing dadi bingungnya cuman mikirakan keturunan Selangkuni. Oh, tentang hal Mas Putra Selangkuni. Iya. Selangkuning anakku sejen kaya biasa nih. So kadang-kadang gawe bingung ning perasaan ibu. Bangius. Minangkan nih bos martabak telur dem. Sekarang mau listrik di. Bos Panadi, Bos Panadi. Minangkan nih putra mokwan. Yunda, kenging pun apa Mas Putra Selangkuning? Apakah nyandang sakit? Ora, nama paman. Bok menawan weni gagasan, kau kepengen ngancik dari pemimpin ing pulau Mas. Toba. Abane. No, angrum saya. Selangkuning ye. Kacung Selangkuning. Aja ngemat, aja ngondang no. Apakah yang kene rasane wong demen durung kelakon taman? Anakku. Kenang apa ya bocah iponakan? Delengen gadel ngro lagi apa dong? Sekane ulung kabitan si kembar mata. Ya dewa. Wong demen rasa kesedan, wong demen rasa kebayang tebang. Ngomongnya apa Jaka Narayi? Kebayang. Lagi tebang. Aduh sampai. Cilu. Pak Mas Bu. Tobat-tobong ayo aja ngemat aja ngontang si kakak wis demen dewek tobat gubuk duwuning tengah sawah wong demen rasa klesetan olang koling caprang kana wong demen rasa kelingan. Sadar, Ger, sadar. Deleng iwak katone angrum sari. Deleng tikus katone angrum sari. Lagi demen bocwatu. Inbling lakon suka ning ati bagian suara mati papar pisan. Aja coba angrum sari tobat yang tobat. Kakang demen dok. Inbling lakon suka ning ati.
Bunda. Sang Yang Jagat Dewa Betara. Silang Kuni. Angrung Sarino. Cilaka Raye. Kedang apa senang dia? Ngomong apa? Nang apa senang dia? Lah. Wah, betul lebih kaget. Numpak apa tekan ini wong ayu? Kakak wis demen konon ya. Angrum Sari. Sang Yang Jagat Dewa Betara. Angrum Sari. Inawan kaya kebayang. Aja melayu no. In bengi kaya ka. Aja melayu. Sekat. Kakak demen. Sekat. Gagas kakang cinta wali kayang gagas kayang tata aja diladeni bae pendo wong ayu nok wong ayu alah pintel goyang wong ayu ritek sangka etobat etobat nok wong ayu tobat tobat. Angrum Sari no. Wah. Angrum Sari. Hei, ger, ger. Hei, sadar, sadar, ger. Angrum Sari. Ger, Angrum Sari. Lagi kelilipan apa sira? Eh. Urang apa no? Iya. Semene gagae. Semene kasepe. Eh ibu kene, Cuk. Pengen apa no? Asal ngomong. Pengen duit maning sing bos Ponadi. Bos Ponadi. Aduh bos Ponadi. Ibu ndamu. Sing eling sing sadar. Angrum Sari. Oh. Kakang demen lawan senok. Yen beli kelakon suka ning hati mati bapak bisa. Wah. Aja aja. Silang kuning, silang kuning. Aja. Burung ora waras bapak ayo aja mati. Masih mendiga bendol sing mati. Iya. Aja Irma. Tayi wis silaka bakal modele kaya kene. Anakmu siji-sijine soek pisan. Soek. Iya soek. Ger, ibundamu. Ibu kini jong ibu. Asal ngomong nok. Konon. Asal ngomong pengen apa terang-terangan. Sedule bos Ponadi kena akeh duit yang ngerti. Pengen gambang je tahun ini. Dol, cang sawananan dol. Menang, yes. Menang. Sawan. Wis bendol mau lanang. Sawananan. Yunda. Kau nama ngulang bayi senyawani asal emang jenisnya si kene ya kudu disawani si kene mani sawana ambil sadar ambil relik aduh bis bis aduh oh siapa nih kono ngomong maning tampak sih mampu apa gini aduh bukasih dan jaluk jaya pengurang aduh anggere dua cita-cita apa saumpama demen bocah wadon tinggal ngomong eling durung eling ibundamu ibu lah ibu ratu nawang wulan nah paman jongkara jongkara aduh mama watuk temenanan sampe sampe lara watuk ibu apa sayangku? Paman Jongkarane berobat durung ibu. Anu asalnya kenang kaudanan kono. Oh, miyam ini udah kaudanan paman. Iya. Angger sekin wisadar. Ya paman. Saumpama angger kepengen berumah tangga, tinggal ngomong. Aduh. Ayu gadis gadis sendi. Apakah gadis sing kali berdi? Sing ayu ayu. Siap paman kanggo meminang. Oh, tinggal sing ngomong. Sing tak temeni paman. Dudu bocah kali wedi anu ponakane bos Ponadi bos Ponadi iya ponakane iya. Ka ngalami longulan putus paman duh putus putus oh gampang putus ya temen iya dudu bocah cempe ya dudu oh. Ari Rai mah mirip-mirip bocah banget dua oh Ari Rai ini pada bocah banget dua oh tukang sayur singgah gamelan Mimirowi ayun di gulu tumben dinakin jauh meluan menegi aduh pikiran aduh pikiran.
kira. Orang tuh. Baran bukan lu nusul aja kau nolak. Aja bahaya. Jadi karena saya lagi turun. Bulannya aja coba-coba bermain api. Nanti bisa kena panasnya. Oh, dah ini bocah edanan kayak kene. Paman Jongkar, paman. Iya iya. So, ngomong. Silang kuning arep tanda terang-terangan kau sampian. Iya. Disaksini kabeh wadya bala penawungan. Sing ana ning pulau mas. Sing tek temeni marang isun. Dudu wong bandrak-bandrak ibu. Iya. Rah darah biru anake wong agung. Angrung sayo. Aduh, kabaran. Iki nok nisi kecekanan sampean. Aduh. Aduh, nyuwun. Mas berarti terima kasih. Aduh. Iya. Aduh. Kedua siji Samsu. Putri saking endi? Saking Cirebon, Pak Man Jongkar. Saking Cirebon. Arane Nok Ayu Angrung Sari. Wah. Angrung siapa? Angrung Sari, Pak Man. Angrung Sari. Angrung Sari, Pak Man. Angrung Sari. Bocah Ayu. Kulitnya kuning. Matane bening. Aduh, lah ketandingane pada karo bocah banget dua. Minang keseker kedatane wong Cirebon. Apa Man Jongkar? Arung Sari. Arung Sari. Dilamar taman dilamar. Dilamar ibu dilamarku. Priwe jare sampean rayi? Yo, tergantung Yunda sebagai wong tuane. Lamun ora salah sampean ngrungu beli si Rayi Jongkar. Hah? Priwe si Rayi? Baka Angrum Sari kan wis duwe sesenandingan. Wis duwe sinandingan. Kelingan beli coba sampean nalika waktu pesta perkawinan yang ngadiri. Oh, Pangeran Surantaka. Garwane Pangeran Surantaka. Garwane Pangeran Surantaka. Ya tapi elingaten krihin terhadap Yunda gelem karo sejene. Kajung selang kuning. Lun Bunda Ratu. Wong wadon masih pirang-pirang kajung. Baka Angrum Sari kuwis nduweni suami. Suamine arane Surantaka, bocah sing palimanan. Duwe suami, Bu. Iya. Paman. Paman Jongkar, apa iya Angrum Sari wis duwe suami, Paman? Bener wis kawin kelawan Pangeran Surantaka. Loh, aris Pangeran Surantaka kan sedulur sirana wedine Sri Ramu. Oh, barengan Kajung. Nembe kelingan. Bahwa Pangeran Surantaka pengene pernah belajar ngecap ilmu bebarengan. Bebarengan. Isun selang kuning. Oh, pantes bakal jalan dan wong teluan antara isun Arum Sari dan Surantaka sering curi pandang. Ternyata wis dikawin. Wis kawin. Wis kawinan. Aduh, aduh, aduh. Hai. Woi, arep apa? Arep apa? Bunuh diri, Pak. Ajang, Ger. Arep bunuh diri. Aja. Kacuk. Aja, Gar. Bunuh diri. Lara. Nekat, ngerti? Ya. Percuma. Demen wong wadon ora klekon. Arum Sari wis suami. Cung, bisa diganti karo sejene ta saya. Selamat tinggal, Bu. Kacunge garep bunuh diri. Bunuh diri, Bu. Arep nyekris weteng. Iya, Ibu. Jujur, Ibu. Tadi maksa. Maksa, Bu. Ora bisa dipenggal. Ora, Ibu. Los. Los, permisi dingin garep mati. Los, bye. Endah. Paman. Nah, onon. Wong demen dulu lakon rasane hancur. Perasane panas perih. Tenimbang urip ora enak bagian soka mati bunuh diri. Selang kuning ada bunuh diri. Nah, permisi dingin garep mati. Ada permisi karo wong kali wedi. Arep bos mau ka bos sampe. Terutama bos pun adi. Saksene, saksene. Je bos. Permisi bos. Mati bayar 50.000. Wong arep mati be permisi. Ya, lumayan garep. Zaman kin mah permisi. Permisi garep mati zaman kin mah. Ni mamaku sudar dia keding nah, permisi. Ibuku, ibuku Eci, selang kuning arep mati bunuh diri. Selawate, bos. Selawate 50, bos. Selawat. Iya dengan. Percuma. Go. Angin. Orang baik. Esok lagi ke nenek. Bu, aja sayang, aja bunuh diri. Nekat ibu. Dari sirannya maksa. Selamat tinggal. Nok Angrum Sari
Ini bakal kelakon lawan silang kuning, silang kuning akan dibunuh diri. Selamat tinggal. Tolong beli don. Turun don. Lara, aduh ibu Lara bu. Aja, bolong beli. Bunuh diriku perbuatan kang nista. Suap bendol sing bolong. Jadi no ketetep pengen kelakon kelawan Angrum Sari. Paman Jongkara, iya. Yen melas lawan punakan. Tulung pijak saya sampean paman. Sing penting bisa kelakon lawan Angrum Sari. Oh, mengkonon. Rayi, kin majare sampean coba priwen. Serening sampean minangka sing paling deket kelawan Ratna Wangulan. Bijaksanae kulan jaluk gawe karo sampean. Mangke Yunda. Jung, nenek. Namun sira kepengen kelakon kelawan Angrum Sari. Iya paman. Walaupun Angrum Sari wis duwe sinandingan Surantaka. Pangeran Surantaka. Sira bukan kenal. Ya baik paman. Ditekani ning umay. Sebab ana sinaloka witeng tresna jalaran saka kulino. Bisane timbul ruket demen karena sering bergaul. Oh konon. Nah, teka ning umay. Surantaka ning Cirebon Girang. Cirebon Girang. Nah, lantas pasan wis parek diadang lengere. Dadang lengere. Begitu lenger Surantaka. Nah. Oh. Paman. Rupane ku sampean mamain sikat bae kok nek mbeli dadi masalah. Harus cari tak sikat paman. Nah. Mengko adapun latar belakangnya Paman Jongkara kelawan Yayi Kombaya sing bertanggung jawab. Hodon paman. Iya. Selang kuning beli bakal suwe paman. Iya. Sengaja atekak ning Cirebon Girang. Sesuai kelawan ide Rama Jongkara. Semoga sukses apal kang dadi harapanmu. Selamat tinggal man. Ibu. Dan hati-hati ngir. Duh, aku saja apa ibu. Arep nemenok ayo Angrum Sari ning Cirebon Girang ibu. Arep dolan ning Angrum Sari. Iya ibu. Ya wis. Dong akan jung. Iya bu. Iya priwen baiga anak. Dituruti. Ibu nela monsiran jaluk ke pengen kelakon karo Angrum Sari. Iya ibu. Selamat tinggal bu. Selamat berpisah. Ada ibu. Biar papa beli sirakucu. Apa bu? Khawatir kenang masalah kacu. Tenang ibu. Tahun jambe ramah jenar ibu. Tenang Yunda. Selamat tinggal paman. Iya. Arab nemuin ayo Angrum Sari. Oh Angrum Sari. Wah, Yunda. Seniki Yunda sebagai wong tua tinggal berdoa ning singgasana. Mana menega sampean sing gunggung bae ning ponakan dadine kaya kene. Sing penting putra panjenengan iki aja sampai putus asa. Konon. Nah, dadi wong tua mah tinggal nuruti bae. Nah. Lamun dituruti kone mantak bunuh diri. Bunuh diri. Pun, itu dan ini tanggung jawab kula kelawan sekabeh para wadia jowo. Wadi raja menang. Kula mah artine janji Rayi Jongkara bokat ning apa-apane tetempu akan disampaian. Tenang Yunda, kula pamit undur. Para wadia, kita kincangi lemah kena Mas Putra Selakuni. Ayo, pamit. Kincang anak kacau Selakuni. Kacung silang kuning, semoga berhasil apa sing dicita-cita karo awakmu sayang. Tetung akan sing kadoan silang kuning. Ucapkan puji syukur alhamdulillah dumateng Gusti Allah Kang Maha Kuasa, Gusti Allah Kang Maha Pengasih lan Penyayang ning setiap umat. Toba pribadi ning sun Angrum Sari kang pada saat saiki sing artine perasaane Angrum Sari lagi ngrasakaken seneng kelawan bunga. Sing diartekaken seneng saat saiki Angrum Sari wis duwe suami. Angrum Sari duweni sesandingan
anduweni suami yaiku Kang Mas Suranta, Pak. Kang Mas, sampean sebagai suami banget kasih sayang ning pribadi ning Sun Angrum Sari. Apa maning bak awis kelingan suka duka kula karo sampean, Kang Mas. Dari embasane rumah tangga kula karo sampean, rumah tangga Kang sakinah mawadah warohmah, Kang Mas. Senenge sampean senenge Angrum Sari Kang sebagai garwa, plenake sampean plenake kula karo sebagai istri, Kang Mas. Kang bayae posponati rambok wasi. Senajan kula karo sampean pada saat saiki durung dianugerahi keturunan, Kang Mas. Ananging kula banget bahagia, ananging kula banget bangga anduweni suami sing bertanggung jawab. Tanggung jawab ning segala-galane. Duh luh, Kang Mas. Pakawis kelingan ing kasih sayange sampean. Kaya-kaya lakawong sejagat buana sing eman lan sayange kaya sampean, Kang Mas. Kaya-kaya ning batine Sun Angrum Sari. Durek kenari sareng bangiyut bangiyut minangkane pos martabak pos ponati kang hormati le bakal kula demen wong sejen kecuali sampean, Kang Mas. Sebab sampean minangka wong lanang sing tanggung jawab, sing banget ngerti ning isi hati kula, Kang Mas. Duh, ya anu emang glendeng dewekan bae Angrum Sari. Pakawis keling nun. Ana tangga ta. Ana. Toliga rame temen si Ja lagi apa-apaan ya? Lagi unjung-unjungan. Lagi ana unjung-unjungan. Iya, Mbak Buyut kali wedi. Mbak Buyut kali wedi ya. Nah, kosian rame, kosian ragem masyarakat. Bos, bos kene Mbak Yu. Oke bos aja. Anak bapakku, anak bos mau. Oke bos ya, mau kaje bos ponadi, nah, bos ponadi, bos ponadi. Hmm. Aja khawatir je masih ake duit teh bos ponadi. Hei, anak omongnya mau nega. Aduh, ngormati dah aja. Ayo. Kangge mamaku, mamaku Sudardi. Iya. Sarang mimikku sukesiek eci sukesiek keding. Kanggo bapak panitia, bapak Sawadi, bapak Suwardi, sarang bapak Tutur Turina, sarang bapak Uci Suneji, sarang mama Ulis, bapak Jurtulis Saepul, sarang bos Ponadi, bos Ponadi, bos Ponadi, ping 10 bos Ponadi aja watir disaweri. Kanggo Kang Mas Tari sing paling eman lan sayang. Kanggo juragan Ari, juragan Ari. Ibuku wujud pengen jaluk lagune iwak peda. Mangga ibuku diaturi iwak pedae kanggo mimiku Eci Sukesi. Sarang mamaku Sudardi keding. Kanggo bos Ponadi, bos Ponadi. Sama rata sama rasa bos. Sorry.
Aduh, matur kesunis dihormati nih Bos Ponadi. Ah, ya iya. Aku duitnya yakin Bos Ponadi, Bos Ponadi, Bos Ponadi. Kita sih ngomong kan gak lihat gue. Aja khawatir, jago disogok. Ya, iya beli. Aduh, bakal wis kelingan Bos Ponadi. Kelingan suamine kita Kang Mas Surantaka sirah. Ah, Iwartaka. Oh, Wartaka maning sirah mah. Siapa je mau Kang? Kang Mas Surantaka. Ai Surantaka. Iya kaya Bos Ponadi wonge ganteng wonge kasep wonge borang. Ya iya. Biasa. Iya biasa. Biasa kotek bae. Beli wara-wara. Oh bengi garuan isun bakal elik. Kono kenang gara-gara anak Bos Ponadi. Oh, wis bahaya jaman kini. Sengit mau ta Kang Mas sampeyanku Kang Mas. Mau ningan. Maaf ya Kang Mas kulane bluru ana sampean. Asale ana Bos Ponadi jebrol jebrol jebrol. Jebrol kaya apa? Ilmune wah jenggot bakasan wis hasil yang dempel. Nah, biasa wong atur Mbak Mono gawe. Aja kaya konten gak Kang Mas sampean mah. Barang ama cemburu kene yakin ya Kang Mas. Eh kon raden ta. Heh? Bader kepiting watu kono. Endi kon isun bli bakal cemburu? Apa sih Kang Mas? Wong lanang ana sing munggah gantengnya ketimbang isun malah gawane biruan pisan kepisan pindo biruan nih pengen ngormati je Kang Mas Sang Putra Dharma Bos Ponadi mumpung ketemu apa maning mimiku unik iya mimiku eci sukesi je sing duwe lagu iwak peda ono ari pakuwe pakuwe bora duwe lagu je pakuwe ma apa bae Kang Mas ari kan man jaluke duit bae kan aku kuwe Kang Mas iya wong ayu minangka sesandingane isun Angrum Sari kaya-kaya pribadine Angrum Sari setelah tepung jodoh karo sampeyan jore mbasane laka wong seneng laka wong bunga mung cuma kula sawiji Kang Mas uga pribadine isun wong lanang Kang dadekaken pengawale wong wadon nggih Kang Mas ngrasakaken bagja kumayangan sebab duwe garwa kang sabare bli kejagan windon takran taun lawase tetaunan awake pribadi desun durung ana momongan tapi kan sabar baik ari wong urip ning alam donya ku sing penting akeh sabare Kang Mas ari wong sabar mabokat bae besuke ketemu karo dalane enak sujare kenang-kenangan ning pesantren Pakungwati ya, ana kalimat te apa je Kang Mas man sabaro dhahira sapa wong kang sabar bakal menang ketemue isun kone bakal menang moga sabar ya jeng ayu polane kula kon demen bae ning sampean ku sabar Kang Mas iya iya kula melamun wong dosa mah bletek demeni Kang Mas oh maka isun isune bakja duwe garwa Angrum Sari turunan darah biru tapi bisa kamu pribadi desa iya Kang Mas aja sampai kula sebagai garwa ngisini senakan sampean sing dari suami Kang Mas amin iya Kang Mas Kang Mas Kang Mas tapi perasaan Angrum Sari ku dinakin ku gemeter baik Kang Mas gemeter iya durung sarapan ah wis sarapan lagi syukur laku Kang Mas oh maune rasane mau begini sholat sholat malam dadi kurang turu kurang rasanya. Turu asale kulane tahajud dek tengah wengi Kang Mas wajar kudu sering jajal rupanya nase malah wang suarane tamu Kang Mas bangga punten tamu Kang Mas dibuka kakakan dikit dibuka lawange iya jaluk lawange dibuka lawange mangga mangga melebet mawon mangga aduh kakang kelas waktu pesantren ning Pakungwati apa sih Kang Mas lagi di Pakungwati batur pesantren sabda guru Pangeran Surantaka apa sih kanda Kang Mas kakang Mas Selang Kuning oh Selang Kuning kakang gue penguasa Jongor Indramayu asale kulane kelalen lawas beli ketemu Kang Mas Angrum Sari ya kula Angrum Sari Selang Kuning indah-indah beli kenal karo isun asale kelalen ya Kang Mas Selang Kuning Selang Kuning lagi pengen sekolah bareng iya wong teluan antara Ingsun Surantaka iya
Arum Sari. Anune mah bakal dipikir-pikir makelingan ya Kang Mas. Lagi bengen kula karo sampean karo selang kuning ku meni-mendi bareng mah oh. Ya Kang Mas. Sedulur sing ra wedi. Iya. Kali wedi. Mama kunci buyut kali wedi sing mama kuat. Oh. Mama ku kali wedi. Kucing paling sayang dewe. Aduh, rupane Kang Mas wandane beda. Lawas ora ketemu, ketemu waktu isun pertama jajar pasang karo jeng Ayu Angrum Sari. Nggih Kang Mas. Barang dideleng waduh luwi bersih luwi gagah. Awak kekosian gede ya Kang Mas. Iya. Kedelenge sehat Kang Mas. Beda kaya bengin. Rasane magap gantine bos gamelan. Soale selang kuning sering berobat. Duh. Mangane dipadu koba yang ngerti. Oh, rada teratur. Bergizi, bervitamin. Oh. 4 sehat 5 11. Sasar. Ate 4 sehat 5 sempurna. Iya, bener Kang Mas. Hari singaran faktor makanan iku bisa nggawakaken positif negatif ning dalam tubuh kula. Nggih ya Kang Mas supaya badannya sehat ya Kang Mas. Bagus gitu. Jare pengantin baru. Nggih pangestu. Aduh, aduh. sampean si rupane wis oli durung. Ora wara-wara. Pangapunten Kang Mas, arane wong jajar pasang wong pengantin hajatan niku jare mimikuwu kali wediku beli di babare bisa dipadakaken wong mikiri pelajaran atau nabi luru pangan luwi-luwi repote Kang Mas. Kelalen ya. Kelalen segala. Dikelingan. Duwe sedulur Sulaweti ning Pulau Mas Selang Kuning. Iya pangapunten. Mantap mon semono. Isun bagja kumayangan duwe sema panjenengan kelingan waktu pesantren ning Bakungwati kulane kangen jaluk apa sampean bakal tak jamu kang luar biasa Kang Mas. Sehubungan ambe ketemu ya Kang Mas. Iya isune gak kangen waktu wong teluk reruntutan posilur waktu kembang jantung kembang peng kembang gedang wong teluan waktu tuku bakso wong teluan wong teluan baksone mencelat betul. Duh kena mata isun aduh siapa sih grebeti selaka maning kejar saya rupane ya kelingan sampai kapan pun tetap kelingan Am Sari singaran bebaturan aran batur aja sampai luntur dadekaken sedulur sampai tekang seumur kakang kulane tek tinggal ya arep mendi sih Kang Mas sampean ya karuan isun Angrum Sari masa warwa panganan favoritnya sedulur kejaba isun langka maning kerupuk kali wedi ada yang aneh selang kuning kerupuk kali wedi kakang selang kuning jaluknya kerupuk kali wedi ngelingan tukang kendang kacamata beli jaluk apa-apa nih mimiku jaluknya kerupuk pedi bae jawatir yang kena emak benai Kang Mas bisa jawatir bakal kerupuk kali wedi kula mari lurung nginume ningan Kang Mas nginume langka maning kelapa dugan kelapa dugan iya dikupas dicampur susu mengkotak tinggal sedelat iya aja watir apa sih Kang Mas adur sedulur pesantren sepondok orang apa-apa isune yakin percaya ya wis ari sampeyan percaya mah Kang Mas luwi ketimbang sedulur asli mulai pesa Kang kapan luru kerupuk kali wedi karo kelapa dugan pengin ngormati selang kuwi sebab wong ngormati tamu ngandika impamane kaya raja. Bener Kang Mas. Bakal sadwong nyugil tamu bakal akeh rejeki. Bukan baik ya, entes anak tamu sedulur kone ngisi. Ning kali wedi ya. Nggih. Gendri Kang ya. Ya wis Kang Mas, luruh dukan kelapa ijo bari kerupuk kali wedi. Bagian ada suwega bagian deh papa. Konon. Iya. Aja watir. Yen durung ketemu karo kerupuk kali wedi isunor bakal bali. Aja ngocek maning. Iya. Melaku bae. Tolong sampean wawara. Bagian nginep gak? Kulane kangen waktu. Iya iya iya. Aja guyonan bae gak Kang Mas bagian ke matamu ne pengen ngene. Aja numpak ojek, numpak payu. Melaku bae sing dipun girang nuju ning kali wedi.
Aduh selang kuning. Ih mulai tiapa selang kuning? Ora. Ya isun ku sing artine ku kaget ya. Anak angin apa mampir ning Cirebon girang. Pokatan anak perlu karo Angrum Sari ta. Deg-degan. Deg-degan. Arep ngomong deg-deg biar deg-deg berat hati. Kenapa sih selang kuning? Alah. Ya, Ari arepan ngomong maajak deg-degan maning kari terang-terangan bae. Angrum Sari. Apa sih selang kuning? Bakak kudu weru. Apa? Ado sing plu Mas. Heeh. Mene iki mang Cirebon girang. Maksud deg tujuane si utama. Apa tujuane? Kangen karo sira ngerti. Hah? Alah. Aduh-aduh, tekan ning kene ku tujuane kangen. Bohong sira iki. Bohong priwen si selang kuning? Lagi pengin. Heeh. Ngomong karo selang kuning. Ih ngomong apa beli kelingan asale Angrum Sari? Ngomong apa sih kan aja? Asale beli kelingan wis lawas ya. Wah, ya bahaya. Ngomong apa? Waktu Angrum Sari. Heeh. Butuh klambi anyar. Klambi anyar. Siapa sing ngokaken? Siapa jini? Ayo. Lagi tuku klambi anyar kah? Kang Mas jebakan ning Jogja. Kelingan. Teng tuku klambi. Kita langsung selang kuning sing pengen tuku klambi sing anyar. Nah, sapa sing ngono kena aja? Selang kuning. Selang kuning ningan. Iya beli kelingan. Selang kuning kan? Selang kuning ningan. Kang Mas selang kuning. Mas selang kuning. Acara jadi acara pesiran. Barang anu laka duite. Sapa sing nombok? Sing nomboke sapa kan? Ah, iya jenengan. Ya iya. Duite kurang sing nomboke selang kuning. Ah. Tuku klambi selang kuning. Ada tere wong karo batur mah ya kudu saling pengertian, kudu saling gentenan selang kuning. Bakah kudu dibahas hal kun. Heeh. Selang kuning iki demen karo Am Sari. Ngerti? Demen. Demen. Dadi sing awet banget noko kena baso, noko kena klambi. Mai duit ning Angrum Sari ku demen. Demen. Selang kuning demen Angrum Sari. Ya kena ngapa beli ngomong set mau-mau selang kuning. Sing ini Angrum Sari wis duwe laki. Kena ngapa sak kabeh nek kausulan taka? Ya kan beli weruh selang kuning demen ning Angrum Sari ku. Betu ngerti. Ning pandangan mata ning ingsun selang kuning. Ya anune mai sun mangerti, tapi bokatan ya biasa beda di pura-pura beli ngerti. Mari bae kusarakane. Mari bekatan pe bekatan. Bekatan bae. Bekatan lagian. Selang kuning sabar. Aja nutuki amarah nafsu. Apa sih? Bokat selang kuning pengen sing artine kenang-kenangan zaman bengen karo Angrum Sari. Angrum Sari arep ngormati selang kuning sing dijaluk jening bos Ponadi, bos bal anu. Dibalsem je bos Ponadi. Arep upai kenang-kenangan. Upai kenang-kenangan. Cindra mata. Cindra mata. Nalika semana pengin pernah pengen hubungan walaupun hubungannya cuma sedelat karo selang kuning. Nah dan sikin wis jadi miliknya wong sejen. Wong sejen tapi kulane masih prihatin sing artine masih melas ning selang kuning. Masih kelingan lawan selang kuning. Masih kelingan jaman bengen. Mumpung serantaka laka. Mumpung Kang Mas durung teka. Lagi ning desa Kaliwet. Lagi luru es kelapa Kang Mas. Es kelapa karo kerupuk sing terkenal. Kerupuke gurih. Iya selang kuning. Non. Isun menghargai cintane selang kuning sekalipun isun iki beli bakal dadi siji karo selang kuning. Tekad coba nok. Atus sing plu Mas tekad ning pun girang. Karena bitahan nahan rindu selang kuning. Nahan mudik. Rindu karo Angrum Sari. Yakin. Ya wis Kang Mas selang kuning. Hmm? Sekin kita pada wong loroan mengingat kenang-kenangan masa-masa sing nostalgia masa lalu. Nostalgia jaluke jadi balsem bos oh, iya. Ponadi. Karo sing duwe martabak Teluk Bayur kanggo hormati Mas Ponadi. Iya ya. Kanggo hormati mamaku mani Mas mamaku ibuku sarang ibuku masyarakat desa Kaliwedi. Iya dinakin lagi ada unjuk-unjuk lagi ada unjuk-unjuk oh, iya. Kanggo mimi yuning sisi kanggo dua simpani kanggo yuning sisi cindue baru mendadang kanggo Mas Bastin singgara ning desa desa banget dua ya dok dia ya kanggo mama Am Sari minangkan desa ketengah coba Bos Ponadi Bos Ponadi Singgoral ya.
pasinya. Terima kasih. Kang Bonadia. Bahkan rendah pikir bos kenal. Nerjangan pon yang lo anaknya. Mabuk bokok bos konaki. Di bos yang bos konaki. Bos konaki saya. Kesuwun yo, mendingan ah. Wah, rame ya Kang Mas. Arum Sari. Apa aja Kang Mas? Kini menghenin. Apa sih? Mumpung laka, lakin suantaka. Durung teka Kang Mas surat. Ayo melu karisin, pulau Mas. Melu karisin, melu. Ada, melu. Ayo melu, melu sini. Ayo, melu pulau Mas. Siapa Mas? Kanggo siapa? Gak berdukan, gak kerupuk. Dua sedulur waktu pesantren ning Pakungwati. Oh siapa? Kakang Selang Kuning. Selang Kuning wis mangkat. Sing bener Kak. Ih, sing bener apa nek? Tolong. Sing bener. Dadi Kang Selang Kuning. Tolong, Kang Mas. Sing bener kah?
mau digawa mau. Ya duduk kakak. Ih kakak, bilang kan kakak. Tolong. Sing bener. Ih, lu. Aduh, Pak. Kasih gulat ini Pak Woni. Paingan mama kubu beli payong kos ning tanggal bubu. Iya sampean nene. Gara-gara mama kune beli payong kos dak ini. Tolong. Waduh. Rayi. Kak sapa tulung-tulung ning sapa kene wa? Ning bos mau kak tulung. Bos Konadi tulung. Tulung. Seketan bae karo kita. Wis padu karo tukang kendang bae. Bos. Wah, tulung bos. Mamaku mau beli upaya kok dari dolok melaku gini. Iya bapak ulis tolong bagian melayu ngendi melayu di mana sawah maka polseknya aduh kok polseknya gini ma aduh ya dek lokone telat maning aduh maning telat maning bahaya tolongnya sabar ayat tolong aduh ya. Mau adun ke mendi gini aduh mamaku mau pendi beli teka bos Konadi beli marek bos laun bos Konadi ngupaya ongkos kah seketan bak ada tukang kendang kagak melayu banding polres tapi aku maning ngomong bos Konadi nah kok ini gurih marka mene aduh nganggongkos nganggongin polres laporan aku biasa ini kakak bos mau ngadunin langka aduh tolong ada cerita di suara apa ini aduh bos Konadi kamu komentik kan kok jeng kok sore cik. Aduh kabran aduh wis kalesan tamu spesial ci durung acan wis ana suguhan nek salah kaprak ini iya ana tamu jeng kabran luruwe aduh mamaku mau beli upai ongkos bos Konadi beli kupai ongkos jadi melaku kini adokannya luruwe njaluknya ning bos bonser ka bos Konadi ampun luruwe sing jambak oh iya pengen streaming kita gak sering Pangeran Surantaka di pangestu romang jadi kaget ramah paman ya elang pinangeran pinajane arepan silaturahmi dadak sengkala anak ceritane Pangeran Surantaka anak masalah luwe ketimbang masalah sama paman pribadine Surantaka ketimbang ibaratnya lebih ketimbang anak musibah malahan paman berarti sangat riskan sangat genting permasalahannya terkait lawan keamanan luwe ketimbang keamanan coba ceritakan kronologi peristiwa sing menimpa terhadap dirine Surantaka. Kulane ana ilang-ilangan Rama Paman. Oh, ilang-ilangan. Duit ilang e. Boro-boro duit mamaku we beli duit karo bos sponsor e. Iya, buat kendaraan. Motor gaule dipahi. Langka butuh. Berarti melarat ora duduk-duduk gini. Nah, rikala Pangeran Surantaka kelawan anjerit jaluk pertolongan apa peristiwa permasalahan lan musibah sing menimpa dirine Surantaka pangapunten Rama Paman iya sampean sang sepuh kula kula bakal deng bedarakan kronologi sih iya awal isun lagi wong loroan ngulas perasaane wong loro iya sebab isun nalika jajar pasang sesandingan durung ngrasakaken mongmongan. Let kula ketiban sema mau orang analian waktu rencang reruntutan pesanten mondok ning Pakungwati. Oh batur akrab. Nggih. Ya terus ora kejabanani iwal kang Mas Elang Kuning wong sing daerah kawasan Cimanuk. Selang Kuning putra saking Pulau Mas nah awal dari sing Pulau Mas dikusuan arane wong silaturahmi ya kulane percaya lan mau Kang Mas Selang Kuning minangka sing duwe wong Pulau Mas sesepuh Pulau Mas ngandika jaluk suguhane langka maning pengen ngormati batur waktu pesantren kejabah
ya niki dugan kalian kerupuk kali wedi. Oh, jadi disenggramak lawan makanan kesukaan favorite. Favorite. Terus kula neng rasa tamu. Ya. Yeah. Kula tebak mereka sampai ngilari. Ewang sul tak tak sontak ngandika. Ilang kabe karuan isune ya langka, tamune ya langka. Ditaruh di pinggirnya kita yang kono. Eh khusus. Nah terus dados kulang ngilari anana ning jubung ning penggulingan sampai ning tempat masak sampai tekang ning grimae boskona di wong wadon langka prama paman. Berarti langkane umau berkaitan kelawan langkane garwamu. Nggih pangestu Rama Paman. Sementara kian sing dadi dugaan lan uga tersangka utama terjatuhkan marang tamu sing anak ning dirine Pangeran Surantaka yaiku putra saking Pulau Mas Selang Kuning. Kapan kejadiane? Durung suwe Rama Paman. Surantaka pasti karo Rama Paman nyaluk kebijakan pripun kula kita nyandak garwane kula Rama Paman demi menjaga citra lan reputasi predikate selaku pimpinan dalam rumah tangga. Hal iki bakal tekincangi Paman Pangeran Patih kedak tamu mau yaiku sing Pulau Mas anane. Nggih Rama Paman. Aja sampe kesuwen ya. Ingkang pangestu. Nggih Paman. Matur nuwun. Selang Kuning aja kaget Pinangeran beserta Elang lanuga Pangeran Surantaka bakal gedak lan nyegah lumakumu. Ayo nak Mas. Bagus Bang. Kula sekabe parwa dia Pulau Mas apa margane siramu supaya juga gak cuma ganing perbatasan ya ingsun perlu menangkis segala tujuannya para pinangan dan para elang sebab apa nok ayu angrum sari wis ana ning kraton Pulau Mas pasti angger Selang Kuning ki pasti bakal kelakon bakal laksana dadi suci. Nah kelawan kaya dening putri sari. Saking serbun diaku nok ayu angrum sari bilang sama kita perlu meningkatkan suatu kewaspadaan demi keamanan Kang Ananing Pulau Mas terutama angger Selang Kuning kelawan Angrum Sari supaya tenang uripe Ananing Pulau Mas bus punadi minangkani putra mokwang kengor mahati lamon kita hayati kita pikirkan siapa si jagone wong Cirebon siapa mulai semula kita perlu mengukur dan menguji siapa sing bakal tindak ada di Pulau Mas aja watir aja belang kakang pribadi ini kula kabe kelawan bareng saning para penangguan wis bertanggung jawab wis tang resiko nih bagus kita percaya terhadap Kombaya sesepuh Kang Ana ning alas Kombaya yeah. Ki aja watir lah siapa iki kelayap-kelayap beh pinagaran anak manusia segera dikenal kita mau deh siapa sejati ini stop
Stop. Perangsa kula kalalu lintas mau ku ya. Barang tekang kene ana polisi dadak-dadakan. Sabar. Sapa jar sampean? Durung kenal. Iya. Mbok golongan apa kene ya? Ah iya. Lambine segram. Segram. Seragam. Oh, seragam. Sampean, Pak. Nganggone ikut kabeh. Ikut kabeh. Waduh, lancare rapi-rapi. Rapi-rapi. Punten, Mang. Ari sampean kin mandor alas. Aduh. Oh iya. Iya, matur kesuwun. Matur kesuwun. Mandor alas. Kesuwun, Bos Konadi. Adil tempat. Iya. Kita bongkala aneh sih, Bos. Iya. Bos Bonadi. Iki ya. Sijine Bos Bonadi keliwat. Waduh aplikasi. Waduh aplikasi pandang sayang. Wow. Mene. Apa? Sira durung kenal. Ya memang ora kenal. Pati Jongkara. Pati Jongkara. Ya teng Kombaya. Iya. Kombaya. Heh, golongan pasukan saking Pulau Mas. Oh, prajurit Pulau Mas. Heeh. Jadi kaget. Siapa sampean? Bakal pengen beru Pangeran Pati beserta para elang pinangeran saking Kacerbonan. Oh, jadi para pinangeran para elang. Lah. Iya nih kan. Alim alim teman ya. Iya. Ya date pinangeran maku dua alim. Punten, sampai kayak wong bangkir ya. Bangkir. Nyebar ke Pulau Mas. Arane tok gitu loh sampean. Sik. Setan ngusiraku. Waraan. Hari sebenarnya mah kita gini lagi ngemban tugas. Oh, durung ditakoni wis buka dewek. Iya. Iya. Tugas apa sih Rane? Harapan mengano mengcerbon girang. Iya, terus nemeni Surantaka kaya ngapa? Oh. Surantaka. Oh. Jare wong aku alim. Alim. Kaya Arjuna. Bocah bagus kasepku. Tentune aku. Jare sira. Ganteng Surantaka, ganteng kita. Oh. Ya anune mah. Surantaka sira kesaparane kah? Insun. Iya. Pati Jongkara. Jongkara. Jongkara Surantaka, Jongkara Surantaka ya ganteng. Surantaka Jongkara Surantaka ganteng piwene. Ya Jongkara kan takon. Ganteng siapa antara Jongkara lawan Surantaka? Ya Jongkara Surantaka ganteng. Surantaka Jongkara Surantaka ya ganteng. Wah. Ayo Surantaka apa sing ganteng ku? Ari Jongkarane kapan gantengnya? Siapa sih ngarani sira ganteng? Rais pedang luntung kayak pun aja ngomongnya ganteng. Ngeceh ini. Dadi indikin Surantaka ku. Iya Surantaka. Waduh, men ya udah. Oh piye? Sing diarani Pangeran Surantaka. Nggih Pak Estu kula. Sing Cirebon Girang. Nggih Pak Estu. Jare je menurut kabar nyecep ilmune Dharma Kusuma. Nggih. Wong alim pinandita, adil palamarta. Bener. Sungkan tukar padu anggolong kawula. Nah. Selalu mikirake nasibe wong sejen. Wong sejen. Wong sejen beli mangan ki masih mending Surantaka sing beli mangan. Sing beli mangan. Daripada wong sejen sing ora dirabi, masih mending Surantaka sing beli duwe keluarga. Go. Insyaallah. Sur Surantaka. Nggih, Pak Estu. Sirak arep mendi? Isun garapan sowan anane ning penguasa Pulau Mas. Oh, arepan mang Pulau Mas. Garap silaturahmi. Maksudnya arepan nok nemoni garwamu. Iya, Arum Sari. Nggih, Pak Estu. Aja sembarangan. Awas ini aja nyalakan selang kuning. Aja. Sebab Arum Sari ki sebelma ora diculik, ora dicolong. Ora. Anjuk dewek ning Pulau Mas. Oh, demen dewek. Demen selang kuning kepadiwasa anjuk. Lah terus mengkenen kita ki lagi ngemban omongane Arum Sari. Nggih. Lok Arum Sari sun sira kuarepan ngomong apa? Tulung jatemonana Kang Mas Surantaka. Nggih. Upanana weru. Oh, dingan. Bawa kula ki Arum Sari ki wis beli demen ning Surantaka. Wis beli sayang demen sampean mau. Lah rumah tangga kula aja karo Surantaka uripe ki blenak
melarat baik jadi salah. Kepengen gajak karo Selang Kuning wong sugih melawan dunia bener. Emas bertumpuk-tumpuk lamun kawin bayar rumah tangga karo Suranta Kaki bisa-bisa jadi kuli bebasuh iya jare omongannya Angrum Sari aku mengkonon betul semua kotak iya jujur kita mau wong ini gajak seni kita kewong jujur iya Rama Paman iya warwa dene ngandikane sampean yen isun garwa ngandikane kejaba lamun ibarat atamari becike tekang alane kula boten saged ngumbangi wong wadon dalam hal kian okay. Mas Putra mungkin wong masih nonoman okay. Dalam arti jangka pemikirannya masih pendek durung kata ngonjep nah. Uya ya Rama Paman mengkonon bagian paman singar pantakon lebih lanjut kula pasra karo wong sepuh sepuh yeah. Karo tua iku panggone mangga lanjutaken kula niwa jong apa aja jong baik jong bae lewat apa san jong kul kosong lah kehadiahe rinta singake ku jong hari sirarane siapa jong kara nang apa kita ngundange jong ora gelem lu sira mengundange jong bae sirake siapa kene Pangeran Pati petugas Cirebon turut campur apa kelawan Surantaka nah turut campur apa sebagai apa nih Surantaka penanggung jawab atas keamanannya keselamatannya Pangeran Surantaka ana nih tangan ada Pangeran Pati cuma penanggung jawab iya berarti wong sejen dulale wong sejen dulale kenapa turut campur dalam persoalan Surantaka nah kenapa Pangeran Pati turut campur nih sejurannya permasalahannya Surantaka iya artakon Ari Siraki anak kaitan apa kelawan Selang Kuning kaitan apa iya. Sebagai bawahan sebagai bawahan iya. Berarti dalam arti kata secara gen secara garis keturunan orang anak ikatan keluarga orang berarti wong sejen wong sejen Siraki turut campur apa nih permasalahan Surantaka kelawan Selang Kuning udah iya iya waduh aja kalah sampean ki memang pukul kayak kenin ga biasa urusakan uang urusan tapi sayang belum pernah menang aduh keleh bay sampean mbak hei Pangeran Pati apa tolong siradala aja mencampuri urusan isun kelawan Pangeran Surantaka menarik omongannya sampean ki bakasane wong wado ninggalakan wong lanang atas dasar duduk kehendake yaiku Selang Kuning tapi kehendaknya ya kun ke omongannya kita ki nyambung terhadap Surantaka omongannya Angrum Sari iya. Wis beli seneng wis beli demen ning Surantaka ku ning Surantaka ku iya si ngomong siapa aja kuno si ngomong Angrum Sari mungkin hari Angrum Sari si ngomong kita percaya ya tapi baka si ngomong cocot kian si kaya manuk brekek kaya kata kita ki ora percaya nih ngomongannya Sira doh ih sampean ih sirake harapan percaya ning siapa yang orang ning manusia wong jujur wong lempeng ning pulau maski paling diandalang wong paling jujur eh hey, menia sirake kok si ngotot-ngotot kita takon karo Sira lamun Sira duweni sawijine kesenengan impa umpamane dalam bentuknya benda bendane aja sing ado-ado sing parek baik apa bendane? Bendane celana sing tinggo ning Sira celana? Iya celanane Sira iki bagus tak pandeng ning kita kok karena rasa senenge kita pengen ning celanane Sira nah jare Sirane reh ning duwe jalukan mengkono ku diulungna tablik kita njaluk celanane Sira iki jadi bisa tidak bisa pertahanakan atas dasar apa? Karena kita ini masih demen masih karena Sirane seneng. Masih demen iya karena Sirane ora uli oh iya pada karone ya peristiwa sing menimpa dirine Pangeran Surantaka langkane Angrum Sari digawani Pulau Mas atas dasar kehendaknya Selang Kuning pada Pangeran Surantaka pun orang menerima atas tindakannya Selang Kuning wah hei sampean ki kalah baik ini jadi enaknya priwen ya priwe dari sampean jadi enaknya gulet gue ya gulet baik wisah kita mah orang tegawa beselek beselek iya ya wisku gampang jelang hei Pangeran Pati apa Sira Durung baru berhadapan kelawan siapa aku Pati Jongkara bisa bersifat laksana sejinak merpati
Yeah. Tapi sebaliknya, laman menyinggung dalam perasaan aku bisa berbuat laksana serigala hutan kang paling puas. Ingat, keselamatan manusia gumantung dening ucapan lan perbuatan. Kau bakal mati karena kesombonganmu, Jongkara. Cukrimai, para wadiah pelemas, tangkap Pangeran Pati. Pelemasan sekabih para pinakaran para helak. Penculik utamanya, ya. Di Dok jentul dheweka. Aturake matur kesuwun, Bos Ponati. Wong sing paling loman, wong sing paling ora dhewe. Wong sing paling ora dhewe. Jare basane dilali-lali angger ora lali. Dilelipur angger ora kelipur, tambah lawas tambah kelingan. Putra Bapak